Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning ning channel Enyong ya lur, Dembray Latepar 17. Aja kelalen di subscribe, di like, di komen, karo di share ya lur, ben aku tambah semangat maning gawe video nih ya. Ben aku tambah latepar ya, latepar maning gawe video nih. Siki aku arep pamer ya, udah pamer bojo ya, udah pamer pacar, tapi pamer keadaan nek esuk-esuk ya nang lingkungan kerjane aku ya. Keadaan esuk-esuk suasana ning lingkungan kerjane aku. Pamer ya apik banget lur ya. Tonton videonya ngasih entong ya lur. Udah ngerti keadaane wapike ning ngarep teras ning pokoknya ning komplek tempat kerjaane aku, panggonane kerjaane aku ya lur. Lah langsung bae ya lur, tek tayang nage keadaane suasana nek esuk-esuk nang lingkungan kerjaane aku ya ya. Ditonton gak sih rampung ya lur? Oke, terima kasih lur. Selamat menikmati, selamat menonton. Lah, kepriwe lur menurut Erika Gembok sepi banget. Ning kompleke aku kan kas-kas sepi nepol mung ana manuk. Manuk gereja ya anak nang desa ke manuk gereja. Sing ben esuke tak empane karo beras. Ben esuk mesti ana manuk gereja tak empane karo beras ya ning kene ya. Pokoke nek esuke sepi banget ya. Oke, iki gari aku arep pamer nek kawan-awan keadaane kuwi pemandangan ning kota Bandung kaya ngapa ya. Sekang lantai telu ya. Sekang lantai telu kuwi kota Bandung ya, sing bagian mana lah, timur apa barat apa orang ngerti. Pokoknya apik kepo pemandangane sekang lantai telu ya. Yuk, pada penasaran kan? Tapi di subscribe dhisik aja kelalen ya, di komen karo di like, nek perlu di share video ke ben bisa berkembang ya lur. Ya wis ya, tonton cuplikane keadaan atau pemandangan kota Bandung sekang lantai telu nek awan-awan.
Nah, priwe lur tanggapane Rika pada sekang esuk-esuk ning keadaane kompleke aku ngene. Terus maring pemandangan ning kota Bandung kayak apik kan. Jajal di komen apik apa orane channel aku kiye nggo nambah wawasane Rika pada ya. Bahwa kue nek nang kota Bandung kue ya kayak kue tok lah ora kayak kie, tidak seindah ekspektasi yang di kampung itu. Biasanya aku ya nek nang kampung kue ekspektasi kota Bandung kue wih apik-apik kie asik-asik, ternyata wis kudu ngene kue bebeh maring ngendi-ngendi lur. Arep metu maring di bebeh, tapi nek nang kampung kue rencanane warna-warna arep maring gila, tapi nek wis kudu ngene lah ya wis bebeh wis males metu-metu maring dindi ya. Tapi ya wis cukup semeno bae ya vlog aku dina kiye ya, tayangan kiye. Tolong ya disupport channel kiye biar bisa berkembang dengan cara di like, comment, subscribe karo di share ya lur video aku ke ben bisa berkembang, ben bisa semangat kon pokoknya nek wis subscribe akeh akun mbewani maring endi metu pokoknya metu review kota Bandung, keliling kota Bandung ya mlaku bae maring 0 km apa Asia Afrika pemingalun-alun mlaku bae kok aku kapan-kapan gawe video gue ya lur. Ajak lalen ya dipantengi terus channel aku Debray Latepar 17. Oke, sekian dulu dari saya lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.